Assalamualaikum. صلى الله عليه وسلم وقال الله تعالى في كتاب الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم ان عذابي لشديد سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم Shadaqallahul azim amma ba'da. Hadrotal muhtaramin wa muhtaramun masyayikh habaib kiai ulama sedaya ingkang dipunrahmati dening Allah lan ingkang kula hormati ten ingkang kula alap barokah manfaah ilmunipun wa bil akhos dumateng sahibul hajah Ibu Munafaah sekalian Bapak Haryono almarhum saha sak keluarganipun, saha sak perangipun, sedaya ingkang dipunrahmati dening Allah lan ingkang kula hormati dan ingkang kula tresnani. Wa bil akhas dumateng panjenenganipun keluarganipun Ibu Nur Wahidah dalah Bapak Sumaryati almarhum sak rawanipun saking Dusun Tunggorono Kutoharjo sedaya ingkang sampun malenggah dipun rahmati dening Allah lan ingkang kala hormati wa bil akhas hadirin hadirat rahimakumullah nuwun sewu wonten ngersanipun Bapak Polsek sak pamong prajanipun saha Bapak Kades Bapak Aris sak pamong prajanipun saha mboten kasupan dumateng Bapak Kades Sukiman dalah Bapak Supar Bapak Haji Supartono sebagai Kades Dusun Tunggorono nggih Pak.
ingkang kawula hormati dening ingkang dirahmati dening Allah. Saha mboten kasuban dumateng mempelai berdua Ananda Ahmad Zarakasi dalah Ayunda Sri Wahyuningsih ingkang berbahagia. Nuwun sewu kepareng matur saderengipun kawula matur langkung rumiyin ngucapaken ros puji lan puja puji syukur ngersa dalemipun Allah Subhanahu wa taala. Wondene wonten ing kesempatan wekdal menika Allah sampun paring pinten-pinten limpahan rahmat nikmat ketetapan iman Islam ihsan taufik hidayah serta inayipun boten sanes kesehatan jasmani dan rohani sehingga para rawuh saged ingin menika ngesanakaken dados undanganipun saking Sahibul Hajah Ibu Munafa'ah kan Bapak Haryono almarhum sosok keluarganipun ingin menika wonten ing adicara walimati wa urus Ananda Ahmad Yarkasi dalah Ananda Sri Wahyuni ingkang kula wingane sampun kaaget nikahipun kirang langkungipun tabu wolu sampun dados halalan amin Allahumma amin. Mboten wonten alangan setunggaling punapa sehingga dipunlancaraken menapa ingkang dados hajatipun kekalih ing menika keluarginipun Ibu Haryono almarhum ing menika bab Ibu Munafa'ah saking tlatah Gajah Kecamatan Gajah Kabupaten Demak soho sahabat hajaipun Bapak Sumarati almarhum telah Ibu Nur Wahidah saking Dusun Tunggurono Kutha Arjo kanthi keadaan sehat walafiat dumugi wonten ing tlatah Gajah pamila monggo kita syukuri sareng-sareng kelawan biqaulina hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat ma'asalam tetap kunjuk wanwan warsali bilu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqra'il lisan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad mukikan tuyausan shalawat setuju melapang datas hajatipun sahibul hajah almarhum Bapak Aryan adalah Ibu Munafa'ah asak keluargi soho keluargipun Bapak Sumariati almarhum telah Ibu Nur Wahidah asak keluargi setuju rembahanipun dan sahibul hajah yang samrah hadir untuk mereka majelis sumpul dipun ucap kabul dunia Allah Subhanahu wa ta'ala keranten nikwa sampun dipapak jawoh sejane dituruti Allah amin Allahumma amin. Lan ugi dipun gambrake dipelancarake sedaya urusane ninggal alane kanthi waosan sareng-sareng monggo shalawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kita dipun golongaken dados umatipun Nabi Muhammad kelak pikantuk syafaatul uzmahipun fitdini wa dunya hatal akhirah amin ya rabbal alamin. Mekaten mukadimah saking kawula sadereng lan sasampunipun adicara walimatul arus Ananda Ahmad Zarkasi telah Ananda Sri Wahyuni badhe kalampah wonten ing wekdal siang menika kawula badhe maosaken susunan adicara wonten ing wekdal siang menika ingkang angka sepisan inggih menika pambuka angka kalih inggih menika waosan kalam ilahi dalah sholawat salat singipun ingin menika adicara sesasrahan salat singipun panampi dan salat singipun ingin menika doa sakdene lan sasampunipun adicara kita milai monggo kita ngalap barokah saking umul kitab arupi suratul fatihah mugi-mugi adicara wonten ing wekdal sempatan menika dipun ijab kabul dening Allah Subhanahu wa taala pikantuk syafaat Rasulullah ugi menapa ing dados maksud lan tujuan kita sami enggal-enggal dipun ijab kabul dening Allah Subhanahu wa taala adicara wonten ing samenika kelampah kanthi lancar boten wonten alangan setunggaling punapa. Bismillahirrahmanirrahim ala hadhihi niyyah shalihah lirdha'illahi ta'ala wabi syafa'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi barakati nuril fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin
Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, Ihdinas Siratal Mustaqim, Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim, Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya lil mu'minina, amin. Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim. Matur suwun salajengipun adicara ingka wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun sereni dening panjenenganipun Ibu Sutrimah. Saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا mugi-mugi kangge penari rezeki kanthi dipun paring rezeki ingkang kanah halal barokah menbarwa sedaya kangge bekal ibadah kangge mulungan putra putri wasi madya tetes sholih sholihah fit dini dunya ilal akhirah. Sallu ala nabi Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu sallallahu ala Muhammad sallallahu
Allahumma shalli wa sallim. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nurin. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nurin. Anta iksiru wa wali, anta misbahun suduri. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi, ya Muhammad, ya arus al-khafiqaini. Ya habibi, ya Muhammad, ya arus الخافقين. يا مؤيل يا ممجد يا إمام القبلتين. صلى الله على محمد. صلى الله sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim ajmain amma ba'du. Ngawali atur monggo sareng-sareng kula dherekaken tansah ngaturaken rasa syukur kita dumateng arsa dalem Allah subhanahu wa ta'ala ikang sampun paris tu nikmat taufik kita ya ugi nikmat iman, nikmat kesempatan, nikmat Islam, dan nikmat sehat katitik ing wekdal saat menika kita saged kempal satu rahim dalemipun ibu Munafaah keluarga besar Bapak Haryanto almarhum kanti mboten manggil beto punapa. Kesyukuran mereka monggo kita ikhlas kanti bingisan kan tahmid. Alhamdulillah alamin. Mugi pepanggihan pawahan engjang siang mereka tansah pikantuk lindung ta'ala, tansah pikantuk barokah ta'ala. Allahumma amin. Mboten supe salam selawat tansah katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tutuhu kita tentu sahabatipun di dunia wal akhirah. Allahumma amin. Sagunging para rawuh sesepuh pinsepuh ingkang ibdo angpang budi para tokoh agama bapak kiai ibu nyai bapak ustad ugi ibu ustad
ingkang kula hormati mboten supe pamangku praja Bapak Kades ugi sak jenjang perangkatipun minangka pangemban pangbating praja minangka kadhasih warga pamong wargonipun ingkang tasah kula hormati Sobibul Bait Ibu Munafaah warga besar wonten Gajah mriki kang hormati ugi mboten supe rencang-rencang rombongan saking Desa Tunggorono ingkang hormati ugi mboten supe para tokoh masyarakat lembaga desa ugi Bapak RW, Bapak RT ingkang kula hormati ugi saking para rawuh kakung semong putri kang kula hormati lan caket kula biji-biji asma karim panjenengan setunggal menika setunggal alhamdulillah alamin kanthi sih rahmatnya Allah SWT kula wau bidal saking Kutarjo Purworejo jam 5:30 injing alhamdulillah saged sampai Gajah mriki jam 12 pinten nggih kesepen kanthi selamat mboten manggil pitu kanthi kesukan Allah Ta'ala nikmat ingkang kita tangi sedaya alhamdulillah saged sowan silaturahim wonten keluarga besar Ibu Munafaah wonten Desa Gajah mriki mugi-mugi rawuh kula sak rombongan tansah dadosaken lumaketing pasedherekan antaripun keluarga besar Ibu Nur Wahidah kalian Ibu Munafaah wonten ing Gajah mriki mugi-mugi kekadangan pasedherekan saged langgeng sak maulanipun. Salajengipun kula minangka sesilih pamantun Bapak Ibu Nur Wahidah panjenengan badhe matur kiambak kandhek wonten Kangjengga amargi rasa mongkok bombong manahipun anggenipun laksanaken rasanipun ijab kabul putra-putriipun ingkang silih Ayu Mas Sri Wahyu Nusih ingkang sampun kadhep kalian Adi Mas Ahmad Zarkasi kala dinten Selasa tanggal 3/1 tabuh 8 kanthi lancar sah menggaing megari ugi sah menggaing agami mugi-mugi pinangatan kalih menika anggenipun bangun balai wisma enggal tansah dasoso pikantuk rumah tangga sejahtera bahagia dunia wal akhirah Allahumma amin. Salajengipun sowan kula sak rombongan wonten mriki sepisan kirim salam taklim saking Ibu Nur Wahidah kangge Ibu Munafaah wonten desa Gajah mriki kanthi wosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo mangkit dipun aturaken Ibu Munafaah lumantar sesulih pamutunipun dawah kaping kalih kula sak lombongan atas nami pamatulipun Ibu Nur Wahidah kinen masrahaken pinanganten kekalih monggo kersa njenengan lampi kanthi asta kekalih kanthi renang penggalih mugi-mugi panjenengan saged anggul wentah pinanganten menika samangkih dadosa keluarga ingkang mawaddah warahmah
kanthi kebak ing barokah Allah Ta'ala lan enggal-enggal dipun paringi momongan ingkang soleh-solehah sesuai kedua harapan kedua orang tua. Saklajengipun kala wau Ibu Nur Wahidah mboten oleh-oleh namung ampun dipun nilai harganipun kan punika oleh kala wau kangge sedekahan ugi kangge angkara-kataken keluarga Ibu Nur Wahidah kalian Ibu Munafa'ah wonten ing Desa Gajah niki. Saklajengipun mbok bilih kula sak rombongan keluarga besar Ibu Nur Wahidah saking Desa Tunggulono Kecamatan Kutak Arjo Kabupaten Purworejo anggenipun sowan wonten dalemipun Ibu Munafa'ah niki kurang subuh sito kathah lepat kirang santun kula atas nami rombongan nyuwunaken agung paksa ingkang tanpa pindhan. Salajengipun mbok bilih wonten pahargyan menika sang mangke sampun purwa kula sak rombongan badhe medal pasilan nyuwun pamit mugi-mugi lampah kula sak rombongan wonten margi tansah pikantuk rahmat Allah selamat nirboyo sakala-kala mboten wonten alangsun napa ngantos dumugi griya sawang-sawang piyambak-piyambak ugi kulondongaken dumateng keluarga besar Ibu Munafa'ah sak keluarga ugi tangga tepalih wonten mriki pamit kula sak rombongan mugi-mugi panjenengan tansah pikantuk rahmat Allah pikantuk langipun Allah tansah manggi selamat mboten wonten lupita punapa-punapa kanthemika kados cekap anggil kula matur kathah ingkang mboten pas tep awit cublu ing malah kula bab basa lan sastra kanthemika kula akhiri billahi taufiq dawah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah summa alhamdulillah shalatu wassalamu ala rasulillah bi amtillah la haula wala quwata illa billah. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Al-hadis amma ba'du. Hadratul kiram para hadrotal kram para alim, para ulama, masayih, habaib, sedaya yang dirahmati dari Allah dan yang kula hormati dan yang kula alap barukah manfaat ilmu nipun wabil akhos dumateng keluarga besar nipun Ibu Munafa'ah dan Bapak Haryono almarhum sak keluarga nipun, sosak penerang nipun wabil akhos dumateng keluarga bersaripun Bapak Sumaryati almarhum dalam Ibu Nur Wahidah sak rombonganipun saking Dusun Tunggorono Kutha Arjo Wono Purworejo dalam ingkang kula hormati Bapak Haji Supartono AMD sebagai kades wonten ing Dusun Tunggorono Kutha Arjo soho Bapak Bayan Miftahuddin soho Bapak Kades Sukiman sedaya rombongan saking Kutha Tunggorono Kutha Arjo sedaya yang sami lenggah mugi sedaya barokah maslahah manfaat fiddini wa dunya ilal akhirah
Engkang kula rahmati dening Allah lan engkang kula hormati dening kula tresnani. Wabil akhus dumateng mempelai berdua Ananda Zarkasi bala Ananda Sri Wahyuningsih yang berbahagia, hadirin hadirat rahimakumullah. Wabil akhus panjenenganipun Bapak Kades wonten ing tlatah Gajah Bapak Haris sak pamong prajanipun sak perangkatanipun soho dumateng Bapak Polsek ya. Bapak Polsek ya sak pamong prajanipun tokoh agama wonten ing Dusun Gajah soho masyarakatipun Bapak LKMD RT RW mboten langkung nika saged mboten saged kula sebat setunggalipun tapi mboten ngirangi rasa takzim kawula hormat kawula sedaya kang dirahmati dening Allah lan ingkang kula hormati ulun sewu kepareng matur saderengipun kawula matur menika monggo kita sareng-sareng puji syukur lan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Wandene wonten ing wekdal kesempatan menika kita saged pinanggan kanthi bermuajah mboten wonten alangan setunggaling punapa sehingga keluarga besaripun Ibu Nur Wahidah dala Bapak Sumarati almarhum sarwanipun selamat mboten wonten alangan setunggaling punapa ngantos dumugi menika wonten ing tlatah Gajah. Amin Allahumma amin. Sholat wassalam tetap kunjuk wonten sabdo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi kanthi wasan selawat dipelancarake dipun gantarake sedaya perkara urusan ninggal alane dipun dana sangka bilahi dipun raksa saking pancabaya khusus e iri dengki saged dadi zalime do demi manusa. Kabeh barang Allah inggal-inggal serna temu barang sampurna utama kanthi ridhanipun Allah kang Maha Kuasa. Amin ya rabbal alamin. Ugi dipun golongaken dados umatipun Nabi Muhammad sehingga wonten ing yaumul kiamah pikantuk syafaat fid dunya dunya ilal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Luwun sewu wau saking aturanipun Bapak Haji Supartono sebagai kades saking tlatah Tunggorono ingkang wakili saking keluarga besaripun Bapak Sumaryadi almarhum dalem Ibnu Wahidah inggih menika ngaturaken salam taklim kenging salam takdim kenging salam silaturahim kenging salam menika sebagai suatu ungkapan nyuwun keselamatan selamatan kawula jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi awal akhir pun dipenparingi selamat awal akhir pembetulan anak setunggal pun apa wabil akhir sumateng mempelai berdua Ananda Ahmad Yarkasi adalah Ananda Sri Wahyu Ningsih dipenparingi keluarga engkang angin pun ibadah istiqomah tumak ninah kona'ah sakinah mawaddah warohmah yang temben yang diparingi apa? Momongan sing sholihah. Niku harapane wong tua niku anggar wis anak wis dimantokno terus ceket-ceket dan limu mutu. Mutu serba-serbi. Mulane anggar wong masak orang nganggo mutu. Moto niku yo rasane cemplang. Nuwun sewu Pak niki. Dusun Gajah niku mboten saged ninggal mutu. Tapi motone menika saged nyumrambah dateng keluarga kekalih Bapak Haryono almarhum dalem pimunapa asak keluarganipun saha Bapak Sumarati almarhum dalem Ibnu Wahidah sak rombonganipun kanthi dipun paringi keluarga ingkang barokah manfaat maslahah fid dunya dunya ilal akhirah anggadhah putra putri wayase madrasah dados sholih sholihah. Amin ya rabbal alamin. Suwun sewu Pak Haji Supartono AMD niku matur bilih wau mbekta sedekah. Sedekah menika hadisipun ngendika as-sadaqatu lidafa'il bala. Sedekah menika mboten dipandang dari segi nilaine, Pak.
sobakan itu dipandang dari keikhlasannya sakit ngeraketakan antara keluarga kekalan itu dan dari siji sakit makem makempal. Contohnya kados Ananda Ahmad Yarkasi dalam Mbak Sri Wahyuningse menikah pian Mbak Sri Loro saiki alhamdulillah sakit menyatu. Oh itu aduh senangnya temanten baru duduk berdua merasa malu malu itu tapi anda janganlah malu karena semua mendapat doa restu amin Allahumma amin pun sah mas mas Zarkasi dalam gak selain saya kalau ingin nane ini kulo bunun sewu yang kata yang sana lenggah ke dianggap nopo obat nyamuk seakan-akan dunia adalah milik kita berdua Ananda Ahmad Yarkasi dalam Mbak Sri Wahyu Lingse amin Allahumma amin salah jengipun wau kalian masrahakan engkang putra putri Ananda Ahmad Yarkasi dalam Ananda Sri Wahyu Lingse kawula mewakili saking ibu menika keluarga besaripun Bapak Aryono almarhum dalah ibu menapa sak keluargipun sampun nampi kalian asta kekalih Pak mboten namung asta kekalih wis dengan lapang dada pramila saking bombonge manahi ibu menapa menika aku gak saged kok nduk matur piyambak pulau wakil kenjenengan mulane niki wau diarani borek mboten ngorong tapi kula ngorong Bu nun sewu tiba ngorong kula tak ngunjuk riyen alhamdulillah rabbil alamin borek tiba mbok borek tur mugi-mugi jenengan ya padha wae do tiba wae warek disingkat borek amin Allahumma amin pramila kawula mewakili saking ibu menapa asak keluarganipun menika ingkang angka sepisan wampun jawab salamipun saking Bapak Haji Supartono AMD saking tlatah Tunggorono nggih ingkang salajengipun kawula dados talangaturipun keluarga besaripun Bapak Aryono almarhum dalah ibu menapa ngaturaken marhaban ahlan wa sahlan bihudurikum atas rawuh panjenengan sami menika muga ndadosaken keluarganipun besar ibu menapa sekalian Bapak Haryono almarhum dados keluarga ingkang barokah manfaah maslahah fiddunya wa dunya lil akhirah dipuntebihaken saking bilahi dipenungso saking panca baya saha lumeber dumateng keluarga besar Bapak Sumaryati almarhum dalah ibu Nur Wahidah sak rombonganipun lumebar malih dumateng ingkang sampun hadir wonten ing punika majelis amin amin ya robbal alamin. Kala wau Bapak Haji Supartono AMD ngaturaken bilih ngaturaken sedekah saking keluarganipun Bapak Haryono almarhum dalah ibu menapa kawula dados talang aturipun keluarga besaripun ibu menapa mboten saged bales menapa-menapa Pak. Saketipun sang kenapa keluarga besaripun ibu menapa sekalian Bapak Aryono almarhum disakratipun donga dinongo namun saket didongaaken mugi amalan panjenengan sami keluarganipun ibu Nur Wahidah dalam Bapak Sumaryati almarhum dados amalan sholihan makbulan fid dunya wa dunya ilal akhirah dados amalan kalau wau barokah manfaah maslahah khusus pun kangge pengantin lan malih keluarga besaripun Bapak Haryono almarhum bimu menapa asak keluarganipun namun saged dongaken jazakumullah khairang jazak jaya engkasiro jaya al-ahsanal jazak taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim menika panci menungsa menika wonten hadisipun al-insanu mahalul khata wan nisyan menungsa kuwi enten kanggene kanggene lali lan luput ana keplesete ya wis enten di ngapu ngapura mulane kula pesen nun sewu yen wekdalipun sekedhik nggih hadirin hadirat rahimakumullah
Oh abang, kangge menghormati pedalipun niki nembe azan, monggo kalian iki menika ngrahapi anggenipun pasugata saking keluarganipun Bapak Haryono almarhum dalem Ibu Munafaah. Monggo sak wontenipun dipunrahapi menika minangka kerakatanipun keluarga besar kekalih menika. Maten nggih. Kalih menghormati azan. Ngenane akad nikahipun dinten Selasa tanggal 31 Januari ini. Nggih, kanthi selamat buat wonten alangan setunggaling penopo. Sehingga sagetipun kawula ngeling menika mugia ananda kekalih menika dadekno didadekno kelompok ISIS. Duh, pripun mbah jenengan kok malah meden-medeni? ISIS ki terorisme kok malah jenengan kok didadekno golongane ISIS. Amin Allahumma. Lho tak kon muni amin padha wedi. ISIS Ananda Sri Wahyuni sih. I menika istri, S menika salihah, I menika idaman, S suami. Disingkat ISIS. Amin Allahumma. Ngene kok agak mbok dudono aku ya wani amin kompak lek. Amin. Mugia dadi ya wanita kudu wani ditata. Genduk Sri Wahyuning se. Lan kok ana aku wis dadi suamine Mas Ahmad Zarkase. Mas kok wis suamiku kok Mas. Ya kudu neling ngelinge mbak terima. Napa? Suami semua uang adalah milik istri. Waduh, iki kok aku nak entuk kaya wis ora tak kekno bojoku kabeh Mas Ahmad ya kasih. Nggih diparingno kabeh, kala wingi kan wis tak tandai, nggih ra? Menika mare pinten menika? 310 wes engko dieling-eling nak ning kamar. Lah kula sakete nambahi 1 juta. Tak kon Mas Ahmad Zarkasi aku tulis 1 juta Mas. Setia, jujur dan tanggung jawab. Simpel ora usah dawa-dawa wong pun do ngertos daya. Mulane ancen dadi kemanten agek anyar niku. Rasane wangi kabeh kaya kembang melati. Tapi nak wis dadi kemanten kawak rasane kaya lu niku lha aja digawe penggawatan ngoten niku nggih ra walaupun jadi pengantin baru atau kemanten lalu wis tuwek teklek niku tetep saling gandengan tangan tetep leset kemanten anyar ya dek tatu apa nih iki mau mboten kang mas namun tatu sekedek kemantan kawak waduh kepleset sama orang inalilah ya kepleset oh meribatmu gini ngerti ku mau oh liku ngerti ku ampun damel penggautan walaupun ada sedaran kemantan itu sehidup dan semati liyo aja terus digawe penggautan malih. Nggih, niku carane ancen niku wau kudune 1 juta. Wis entuk kaya pira ditimpakno sing wedok kabeh kala wingi kan wonten grojogan beras nggih ra kalih arta receh napa mboten. Lah niku tandane nyodhok iki kayaku dadi nak entuk kaya 100.000 dibagi 3. Mas Ahmad Zarkasi, lah sing ndak sewah ngene ya aja kaya mendung niku wau mulane wis dibalis delok niku wau. Alhamdulillah nggih Mas. Ancen wong aku ku nemu ya gedhe, ya ancen dibagi dhewe-dhewe. 100.000 sing jenengan 50, sing 50 didum 3 meneh. Duh kok serba 3. Sing 3 dhewe munapaah, 1 sing 1 malih Mas Ahmad Zarkasi, sing 1 malih Ibu Nur Wahidah 7. Amin Allahumma amin.
Dados ngoten Bu, mulane nyuwun sewu niki sing dadi istri aja kok berani suami mbok suwake wae duwit wis mlebu ning sakku Mas, ora kena metu. Wah payah niki. Na'udzubillah. Lepo. Lan sangandikane mbah terima kok Mas. Ampun, niku mulane tak kon bagi telu. Niku mugi-mugi tetes ucapan suatu doa. Mungkin-mungkin tetes dengane kula nyelani sami dongaaken dhateng Mas Ahmad Zarkasi telah Ananda Sri Wahyuni tetes gesang ingkang rumah tanggane bahagia fitni wa dunya ilal akhirah amin Allahumma amin. Pencekak ngoten iku wis ora usah dawa-dawa. Mulane nang wong Mas Zarkasi menika nggih sampun dewasa gedhe dawa rasa-rasa ngira Mas amin Allahumma tak takoni siap terus kok piyambake kok lha sing sakniki mbak sewah nang sing pun siap sedia amin Allahumma lha kok alamat mempelai berdua bahagia uripe mulya amin Allahumma lumebar dumateng engkang sami lenggah kalingan napa sinambi madang jadah nak cara mriki niku jadah Bu duka nak cara tlatah tunggorono napa niki Bu oh mboten mawarni-warni panganan menika namine jadah oh jajan pasar mulane alhamdulillah saged besanan caket ta pasar napa nak wen pasrah dadi neneng dodo jembar amin Allahumma amin oh niku kembali ke kok laptop kualimatul urs kembali ke laptop kembali ke walimatul urs yeah. Mugi-mugi anggenipun bebrayan Ananda Ahmad Zarkasi telah Ananda Sri Wahyuningsih pikantuk doa restu saking sedherek sedulur kanca tangga sinten kemawon menika semua kabeh ngekeki doa restu dhateng Mas Ahmad Zarkasi telah Ananda Sri Wahyuningsih wis dadi kemanten anyar niku paling enak-enake Mas. Mulane ora ana sing diarani kok bulan kok setahun. Bulan kok madu. Ya ora? Dadi madu menika namung nek sebulan. Berarti tahun kuwi anggere sebulan ya wis ora ana madu, madune. Mulane niku diarani walaupun sebulan madu, tapi ndadek no mboten sebulan madu, tapi madu bermadu. Dadi legi terus manis terus alhamdulillah niku panci tandungane tiyang sepuh menika napa bundungakno anak putune putra wayah semah wiyahe be selamat donya selamat akhirate bejo donya ya bejo akhirate mulane kula wingine sampai ewah niku donotos niku mertandake dongane wong tuwa tumrap putra putri wayah semah gruhe dijepo budene kang kuwasa niku Allah niku ampun jenengan disiyo-siyo Bu Allah nak kudu nibo tibakno kaya mendung ngeten iki mendung kok ora ditibakno mesti jenengan ya do merengkut lho jenengan nak dibani merengkut napa mboten jenengan melek dibani napa mboten lan sewu mendung kok ora tiba-tiba lha niku tandha tengere napa ingkang dados maksud lan tujuane panjenengan sami wabil aqas dumateng keluarga besaripun Bapak Aryono almarhum telah dipunapa asak keluarga nipun saha keluarga nipun Bapak Sumarati almarhum telah Ibu Wahidah sak krawuhanipun saking tlatah Dusun Tunggorono Kutoharjo Wono Purworejo dipun ijab kabul dening Allah Subhanahu wa taala lumantar silaturahim wonten ing tlatah Gajah Demak Jawa Tengah. Mulane nuwun sewu niki kawula sponsor kedhik kula niku diarani Kendal Kaliwungu.
ajar kenal kali aku. Kula niku dipun paring asma Sutrima. Cari alamatnya mudah. Alamatnya pun di bawah sari omai pinggir kali dekat sawah. Amin Allahumma. Mulane sak kalimah soho demi kalimah mugi-mugi sageta berkah lumantar pengucape Mbah Sutrima. Amin Allahumma. Amin. Sangkang wau aturanipun Bapak Haji Supartono AMD sangkang Tlatah Tunggorono ngaturaken nyuwun pamit wau sangkang keluarga besaripun Bapak Aliana almarhum dalu menapaah namung saged ngedongaaken mugi-mugi selamat ngantos tujuanipun tak Bu. Amin Allahumma amin. Kanthi Bismillahirrahmanirrahim. La yaghdurru ma'smuhu syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa sami'ul 'alim. Na'udzu bi kalimatil hitamati min syarri al-akhlaq. Rabbi na'udzu bika min hamayati syayatin wa na'udzu bika rabbi an yaghdurun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jazallahu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa huwa ahluhu. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi asrarihimul fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Matur suwun mugi-mugi kanthi barokah Fatihah saged dadosaken kulawarganipun Ananda Ahmad Jarkasi oleh Ananda Sri Wahyuni keluarga engkang barokah manfaat maslahah yang cepat diparingi putra engkang sholih sholihah. Amin ya rabbal alamin. Saking kawula ngaturaken awal akhiran bilih wonten keteranganipun kurang langkung napa kemawon kawula mewakili tetes talang atripun ibu menapaah sak keluarganipun. Nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun saha kirang mahormati napa kemawon lahir batinipun ingkang dipun sengaja lan mboten kawula mewakili sangkan keluarga besaripun ibu menapa sekalian Bapak Aryono sak keluargipun nyuwun malih pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun Bu Pak. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Kupat banyune klapa bilih lepat kawula nyuwun pangapura. Wonten kelarasanipun menengkang saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala dene wonten kekeranipun wonten kesalahanipun saking Al-Fatirah Ibu Sutrimah menika. Amin ya rabbal alamin. Kirang langkung napa kemawon kawula nuwun pangapunten atas nama pribadi kawula. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila al-mutarif ihdina syiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun wontene acara yang salah dipindah ngalap barokah doa ingkang dipun sarenani kanjenipun kula ngalap barokahipun saking Bapak Haji Supartono AMD saking Tlatah Tunggorono ngalap barokahipun doa pangestunipun Pak. Monggo. Monggo sareng-sareng kita nyuwun dipi-dipi ngasal ta'ala mugi hajat ing siang menika tasah pikantuk lindhipun lan dipunijabahi lan mugi pinanganten kekalih tansah manggihi rahayu dados keluarga ing sejahtera bahagia tembe dados keluarga ing sakinah wa rahmah tansah bentuk lindhu ta'ala. Allahumma amin. Allahumma salli wa sallim wa sallim Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awli wal akhiri wa sallim wa lalli wa tabaraka wa ta'ala wa sahabat wa sallam ajma'in. Alhamdulillahil alamin hamdan syakirin alhamdulillahil hamda yuwafi wa yuqaymayka ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sunnik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan dung di nabiyyi hamdan wa lahu wa lahu
wa taqna biha min jamil hajat wa turahna min jamil sayiat wa tarfa'una bil darajat wa tuballighuna bi sulubiyya jamil khairat min hajat wa tamir sinqadir Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya wa rahmi sinqara wa li jamil mu'minina wal mu'minat wa muslimina wal muslimat ahmin sinqadir Allahumma ya ghani ya hamid ya mutu ya mu'id ya rahim ya wasit aqdina bi khalalika haramika wa fitatika masyiatika wa bifatun siwa Allahumma illa la zikrika wa syukun sabatik Allahumma Allahumma bi iman wa amtina bil iman khutim lana min dunya wa iman khutim lana min dunya wa iman islam Allahumma inna sal huda wa tuqa wal afa wal ghila ya rabbal alamin Allah s'alukar gila wal jannah wa la'udhu min sahhatika nar Allahumma sal khajjal khajjal mabrur wa sallamaskura wa dham mabrur wa titang la'u labrur Rabbana la atuhaitna inna sina atokna Rabbana hamil walayla Islam kama hamal taulal ladina min qabla Rabbana hamil la ma'la taqlala labih wa'fu'ana wa'gufirlana wa'arhamna anta maulana fansurna al-qamil kafir Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qila adzabannar wa adkhilna jannata ma'a al-ladzina amanu ya ghafur ya rabbal alamin Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu 'ala sayyidina wa Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim أعوذ بالله من الشيطان Matur suwun sanget kanthi kawula ngalebaraken saking doa restunipun Bapak Haji Supartono AMD saking tlatah Tunggurono mugi-mugi menapa ingkang dados maksud lan tujuan kita sami Bapak Hasdumateng mempelai berdoa amanjar kasih dan Sri Wahyuningsih dados dipun ijab kabul dening Allah Subhanahu wa taala amin amin ya rabbal alamin. Mekatenlah adicara wonten ing siang menika samrampung kanthi boten wonten alas kuling punapa kawula langkani adicara wonten ing siang menika bilih kirang langkungipun kirang trapsila wonten aturing kawula awal akhiran nyuwun agemipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun dumateng ngersanipun rombongan saking Bapak Sumaryati almarhum dalem Ibu Nur Wahidah sak romanipun saha nyuwun ngapunten dumateng keluarga besaripun Bapak Haryono almarhum dalem Ibu menapa sak keluarganipun saha dumateng yang sampun hadir wonten punika majelis nyuwun ngapunten saking kawula. Sakderengipun kawula tetep monggo kita sareng-sareng maos alhamdulillah kaping sepisan. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi kanthi adicara dalam rangka walimatul urus Ananda Ahmad Yarkasi dan Sri Wahyuningsih sampun rampung, mugi-mugi sak bidalipun keluarga besaripun Bapak Sumaryati almarhum dalem Ibu Nur Wahidah sarombongan dipun paringi selamat awal akhiripun mboten wonten alang setunggaling punapa ngantos tujuanipun ngantos dumuginipun dalemipun piyambak-piyambak lan dipun paringi sak manggenipun dados keluarga ingkang barokah manfaat maslahah fid dunya wa dunya ila akhirah dipun paringi kanthi rezeki ingkang kathah halal barokah melimpah ruas kanggo kangge bekal ibadah kangge ngulontah putra-putri wayahe madya dados shalih-shalihah fid dunya wa dunya ila akhirah langkung-langkung turah ibadah wonten ziarah Mekah Madinah nucap Ka'bah tuwa ziarah makam panjenengan sallallahu zamzam Ka'bah tuwa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelawan hajjan wa umratan mabruran wa sa'yan masykuran wa dhanban mawfiran wa tijaratan lan taburan taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim ya karim ya karim amin amin ya rabbal alamin. Monggo kita tutup kelawan doa kafaratul majlis. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta
astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu laka wa barakallahu lakum wa bainama fi khair. Amin amin ya rabbal alamin. Saking kula malih nyuwun agungipun pangapunten bilih wonten aturan kula ingkang kirang tersusun nyuwun ngapunten ingkang sakadhang-kadhangipun. Shallu 'ala nabi Muhammad. Ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kelawan hajjan wa umratan mabruran wa sa'yan masyhuran wa dzambal maghfiran wa tijaratan lan taburan taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal. Ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo kita tutup kelawan doa kafaratul majlis. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu laka wa barakallahu lakum wa bainama fi khair. Amin amin ya rabbal alamin. Saking kula malih nyuwun agungipun pangapunten bilih wonten aturan kula ingkang kirang tersusun nyuwun ngapunten ingkang sakadhang-kadhangipun. Shallu 'ala nabi Muhammad.